Jaranan turangga kumelaring seni budaya kadya srana asung sukata campur sari panglipur triya turangga ulung murwani kandha monggo kita mirsani ngantos sampurnaning panggaraning lho menika. Amor wani pagelaran seni tari paguyuban jaranan turangga ulung sediyan karso ngalure kabudayan urip ngrembaka omandange nuswantara injil saking desa Boyolangu wonten kabupaten Tulungagung asesanti rahayu widodo paguyuban kita jaranan turangga ulung
budaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Sekawula Gusti ingkang murben dumati. Mugi tansah kapandhataken dumateng para panjenengan sami. Dumateng para kiai alim ulama ingkang ambek ing uyaning kautaman. Dumateng para pamong pangbating praja dalasan proyagung ingkang satuhu kinurmatan. Para pandemen pan-panturangga wulung kakung Sanawutri ingkang ing menengku suka basuki. Sumangga sesarengan ngunjukaken rawuh puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas. Awit saking kanugrahanipun ingkang tansah winahya hangayemi hangayomi hanantermi kayuananing samubarang sumrambahing samudayanipun. Mugi kunjuk dumateng ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pangajab syafaatipun kalumeberaken dumateng panjenengan lan kula. Prawuh sagung lenggah ingkang kinurmatan, ing mriki kawula sakanca sarombongan sowan wonten ngarsa panjenengan ingkang saperlu nggih menika ngemban dawuh panjenenganipun ingkang kagungan dalem Mas Daya Muryanto ingkang rikelenggan punika agungan hajat lan yen menika merengeti wontenipun wulan Sawal ingkang ateges menika kula lan panjenengan menika titah sawantah ingkang kathah salah luput pramila saking punika panjenenganipun Mas Daya Muryanto ngawontenaken adicara nggih menika merengeti wontenipun wulan Sawal mbok pilih panjenenganipun Mas Daya Muryanto kagungan kalepatan ingkang dipun sengaja utawi boten wonten ing wedal punika kanthi atur minnal aidin wal faidin mohon maaf lahir lan batin ingkang lajengipun panjenenganipun Mas Daya Muryanto nggih menika kagungan hajat ingkang kalih tasakuran awit panjenenganipun
pikantuk rejeki pramila saking menika raos syukuripun dumateng Gusti ingkang akarya jagat. Mugi napa ingkang kajangka saged kasembadan ingkang pinanggih. Lan kawinana mugi Mas Doyok Muryanto sakeluarga pikantuk kebagaswarasan pinaringan panjang yuswa binekan rejeki ingkang kathah binekan rejeki ingkang barokah. Ugi mugi panjenenganipun Mas Doyok Muryanto pikantuk kenikmatan wonten ing alam donya ugi kenikmatan wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin. Lan kawinana bilih kula sakonca sarombongan nyuwun pangapunten mbok bilih anggennya atur panglipur atur pasugatan wonten ngarsa panjenengan wonten kekiranganipun wonten kekilapanipun kula pinangka sesulih saking keluarga besar Turgaulung nyuwun agung incih samudra pangasami mbok bilih makaten menggaing atur saking kawula pinangka pambiwara wontenipun adicara hiburan daranan campur sari Turgaulung. Monggo kita sami amrisani ngantos sampurnaning pasugatan. Nuwun. Kula aturi panjenenganipun Mas Doyok Muryanto minggah wonten inggih menika sasana panggung ingkang saperlu inggih menika ngaturaken jempeti dumateng salah satunggalipun penari ingkang badhe angayahi jejiban. Prajurit saking wadya jaranan Senderyo Campur Sari Turangga Ulung arsa atur panampi arupit cepeti minangka pambukaning pagelaran ing dalu menika arsa panampi dawuh saking panjenenganipun Bapak Muryanto minangka ngamiwiti pagelaran ing dalu menika
diuri yo ayo bareng rumaga yo oh ya Heke parat Jo sira anggung sumbar tanding yudha mring mami sigra waspadakno apa kang awis para ya iku kasekten mami mergane leno gawe bantene bumi Magus dikit ket
Monggo yang ngersakaken foto monggo.